Pak, monggo. Ampun lenggah Mataram. Supaya suwiti. Carane mlebu rung nganti mlebu Mas. Anguk-anguk ngene iki tok balik neh. Anguk-anguk opo? Anguk-anguk tok balik meneh. Pripun Pak? Nggih, monggo dipun taros Bu. Wonten pamundutan. Woi, Pak. Oh, halo sayang. Kerase kasare lho. Oh, wedok kasare iso kaya. Lah iya. Dahno nek ning omah. Lah Maksudnya malah apa Pak? Dahno nek nang omah. Lah iya. Ndau to. Lah iya. Dahno nang maksudnya nek sasa piring ndara pecah kabeh. Nggih kepareng ngersake rerepen menapa? Pripun Pak? Badhe ngerusakke lagu menapa Pak? Napa sing ngangge joget, tayub napa sing ngangge panglipur sing rada mat-matan napa langgam-langgam? Nggih menika. Nyuwune sing cekak-cekak. Cekak iku gak dawa semene Pak, semene to. Ngoten Pak. Cekak ki cindek. Cekake cendhek ora giduk. Jarik lurik kalian apa Pak? Jarik lurik tok. Jarik lurik tok. Nggih, jarik lurik tok. Nggih. Jarik lurik tok. Sakniki Pak. Ya saiki ya. Monggo panjenenganipun Pak Martono kepareng berkahi. Pinarake mawon. Apa ya sesuk ya saiki. Pinarake mawon. Ora mengko rek pengko pajar ngoten lho. Pajar iki wis turu. Gusti Allah. Wong kok Iki iso jane grombolan apa? wong iso kaya ngono. Kanca-kanca mburi anggere nek wong turu ora kok malah kaya disengkakno. Monggo jarik lurik so dados. Cari lurik kelambi biru
Nonton tayub. Oh